Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wasyukurillah, barokallah. Mas Dalang, alhamdulillah. Saged pinanggih panjenengan senadosa dangu mboten makempal. Dangu mboten pinanggih. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Mbah Lurah Yoyok nggih. Mbah Lurah Yoyok. Mbah Lurah Yoyok Desa Popoh. Anggenipun ngawontenaken bersih desa. Bersih desa. Niat lan kajatipun kasengkuyung warga ageng wonten ing Popoh. Insyaallah sedaya ingkang jinangkung ingkang dipun jangkah. Nggih. Gusti Allah paring ridho lan hidayah sedaya pinanggih barokah. Amin. Nggih. Mbah nuwun Mas. Nggih. Kula lagi bengi niki. Pripun? Menggeh-menggeh, Pak. Lah napa? Leh dandan 2 kilo mriku. Aduh ramu. Mriko kantor desane tebih mriko. Ah niki lak gen dandan niki. Nggih. Lah gandeng niki nggih teng Margi Ageng. Oh, nggih. Mila nggih anggenipun nata kanca-kanca kaneman gen parkir. Nggih. Niku lagi tebih, Pak. Oh. Nggih. Mula nggih saado-adohe papan panggonan ning digawe cedhek leh nandur silaturahmi. Nggih. Adoh dalane ra apa-apa ning cedhek leh seduluran. Cedhek atine. Nggih. Mula panitia sedayanipun leh grapyak semanak blobo. Blobo. Sak sok. Pripun jenengan rawuh wonten ing desa apa? Nggih, alhamdulillah dereng entuk napa-napa. Lah masih kopi juga. Lah wong nggih king rika terus bablas ngriki kok iso. Iya. Malah salaman kali ibu suwen aku ra umum e. Berapa pun? Lho, pripun to ora enek lho sak donya. Salaman sakmene ambune remason tok kan. Ora ibu-ibu kene apa enek kok. Ning pangapunten Mas. Menika kebaing barokah lan berkah. Piyayi-piyayi wonten ing Popoh. Anggenipun maosaken syukur wonten ing tirakatan dalu menika. Mugi-mugi cinatet ngamal jariyahipun. Insyaallah swarga papan panggonane sedayanipun. Amin. Menika Mas Lidik. Nggih dawuh. Bersih desa ugi ambarengi nggih menika HUT RI yang ke-79. Lah mula niki sing kedah dipun getelaken Gus. Nggih. Mula nggih awake dhewe menjadi regenerasi pemuda bangsa yang hebat, generasi-generasi pahlawan yang tanpa tanda jasa. Mula dalu niki awake dhewe mengeti HUT RI yang ke-79. Niki mula matur nuwun. Sing ngomong kula kalian jenengan mawon, Mas. Lah niki kok mboten ngomong blas niki ngomong. Niki mungkin nek omong kula mbayari genep. Malah omongi sithik ning bayare separuh ngoten. Oh ngoten. Nggih, mula nggih alhamdulillah. Ning yo napa pun tindak mriki nggih kan ngomong to. Loh, lha pripun to? Jane nggih niki ajeng kula jak ngomong ning dereng mood. Oh, dereng mood. Dalam pemikirannya belum mood. Ngemut napa? Mood niku belum fokus, Pak. Fokus. Nggih, belum fokus. Mula nggih janipun mood. Mboten kok mood. Lah niki megene Pak. Lha pripun? Lah wonten ngriku pinggiratan kula omongi yo, aja nyabrang sak-sake. Heeh. Lah kaya ten numpak sepeda motor nyabrang biyanter niki lho. Akhire ra diajeni cah enom to ya. Nggih. Ora dilokke, goblok tuwek nyabrang ra iso. Bayo. Niki teng ngarep niku lho. Malah ra kajen. Niki lho kok terus ora trimo padul kula to. Pripun? Kula dilokke cah enom. Nggih. Goblok tuwek nyabrang ra iso. Nyabrang ra iso. Akhire tak lokne gendin. Nggih. Sing goblok kuwi lho. Piye? Cah enom nabrak wong tuwek ndak mburke nyapu akhire. Bablas kok ya penak to ngono. Mula nggih matur nuwun. Matur suwun. Pak Yoyok menika anggenipun lenggah 3 periode. 3 periode menika alhamdulillah gumun setahun jembleng serendeng. Ayo. Ternyata ana sing garwane sinden dadi lurah. Apa iya ta? Pak Yoyok. Dudu aku lak Yoyoke Mbak Duwi ya. Itu Pak Yoyok iki. Oh alah, tak kira lek lurah kene. Tak kira lek metu kok kono dadi lurah kene ngono lho. Kan lurah Blambangan kae. Oh Bisa meneh. Pangapunten. Nggih. Niki acarane lak HUT to, Pak. Nggih. Dadi niki ben ngerti nek kula kalih panjenengan dalam berkomunikasi saged connect. Nggih. Saged Nyambung. Kalau kluthuk tuh belum paham, Pak. Oh, ngoten. Soalipun tuwek niki ning nggon kecerdasan secara pemikiran intelijensinya beda. Upama tembunge Jawa tuas brabas kakean Ampas lan niki lho. Nek panjenengan lak batok bolu isi madu. Nggih. Nek niki batok bolu isi telek. Aduh. Itu rasa mikir. Tadi sampai lak ngerti, ini ada 2 acara. Ya. Pak Yoyok dan perangkatnya
Ini menggelar wayang kulit dengan dua tujuan. Satu, tasyakuran bersih desa. Yang kedua, memperingati HUT RI yang ke-79. Nah, sampai harus paham. Paham aku. Kalau bersih desa jelas, ngilangi Soekerto. Kuwi biasane ngono kuwi. Nah, kalau HUT itu apa? Kuwi tulisan. Oke, HUT itu tulisan. Ayo. Tulisannya gimana? HUT. Maksudnya kalau bacaannya itu loh. Hut. Nggih ta? Dami bocah iki. Angel nggih. HUT kuwi apa? Singkatane kopokne jan iki. Singkatane HUT. nek diwaca HUT. Maksudnya perpanjangannya iki lho. Kepanjangannya per huruf iku lho. Maksudnya HUT itu hari ulang tahun. Berarti saya mengucapkan mudah-mudahan hari semakin panjang umur, mudah-mudahan akeh rezekine. Moga-moga didohne bilahinge cedake rezekine. Ini yang Mas, bisa tapi- Pripun sak dol kritik lek ngene iki? Iki kok bleset iki. Lah nggih. Penemune kok bleset. Nggih, kok Penjelaskan HUT itu apa coba? hari ulang tahun. Lah gitu Mas Adit, kula mung ndongakne moga-moga hari penggender menika jadi Udu hari iki. Iki hari penggender. Hari Hari ulang tahun. dino, Nah, dino. nggih, berarti hari wong popoh kene tak dongakne moga-moga hari panjang umur akeh rezekine. Kok hari piye to? Sing ulang tahun hari ya. Lah iya, HUT itu hari ulang tahun. Lah iya berarti hari ulang tahun. Hari sapa iki lho? Hari cah popoh kene lho. Masya Allah. Nggih, angel iki. Hari iki tembunge iki lho Mas. HUT hari ulang tahun. Lah iya berarti sing ulang tahun hari. Kok ngengkel to? Sing ngekeli kowe kuwi lho. Sing tak tekoni kowe. Pak Yoyo ulang tahun, sing ulang tahun sapa? Ya ya, Saiki lek Mas Adit ulang tahun, sing ulang tahun sapa? Mas Adit. Lek Jogritik ulang tahun, sing ulang tahun sapa? Jogliti. Kowe mau ngomong piye? Hari ulang tahun, berarti sing ulang tahun sapa? Hari. Lah iya. Napa ngengkel Lah sampean? lah ya bener lho. Berarti kan hari cah popoh. Aku nduk apa salah ndongakne hari? Kalah dhewe piye iki? Ayo. Iki wong pinter dadi goblok ya bener bener. dadi goblok. Maksudnya hari kuwi papan panggonane. Endi omahe? Kok di omah iki to? Ya apa yo dhewe omah lho hari iki. Papan panggonane iki tegese pas hari ini. Napa hari? Memperingati hari ulang tahun. Lah iya ulang tahun hari. Sampean iki kok dijak omong kok repot banget to. Hari Hari kuwi tembunge dina. oh dulure. Ini dinosaurus. Duwe lambe nggih ngomong, mripat nggo nyawang, irung nggih ngambu, kuping nggih ngrungokke, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku, ati nggo ngrasake. Lah iki. Iki apa iki? Nandak kok saka kono iki. Lah kepala cilik ngono. Eta, ngeten iki kula plangge isin kali Pak Yoyo to. Lah nggih to. Wong kula kali niki sedulur lho. Kok Dulur, nggon Pak. ngomong wae ora iso nyandak, lah ngoten. Nggih nggih. Pak Yoyo. Ora iso nyandak Pak, ki nun sewu Pak Adit nggih. Nggih pripun? Mbak Lurah Yoyo, Nggih. sendal Mbak Lurah Yoyo. Hmm. Sing di Pokoknya ning kono lah. Kami itu jangan sok tahu dan jangan sok akrab. Nek ora ngerti ya kondo ora ngerti, yen ora pirsa ya kondo ora pirsa. Pokoknya sing lenggah ning balai desa kan. Nah berarti sampean srawunge kurang. Aku lho ahli digital, ahli IT. Mbah Lurah Yoyo sudah lenggah 3 periode itu ahli medsos. Lo karo aku kanca Facebook, kanca IG, kanca TikTok. berteman. Berteman. Iki Teman wong kuwi biyen bakul kacang sing tuku ya Pak Yoyo. Lho ora kok perkara bakul kacang iki to, Gus. Nggih. Paling tidak keakraban itu tidak Di. membut. Di, Hmm. di. Kanca cedek, kanca medsos. Pak Yoyo. Lo jelas paham dong. Eh. Hmm. Pak Yoyo itu bukan itu Pak Yoyo B. Oh, Kalau Pak Yoyo A, Pak Lurah itu beliaunya itu. di. Pangapunten Pak Yoyo, kulaturi jumeneng sekedap mon. Di Pak ya. Pokoknya ora ero. Loh, lah beliaunya nek jumeneng ya jelas itu kok iso. Pak Yoyo, Pak Yoyo itu Terima lenggah kasih, sudah Pak. 3 periode. ya aku nyambut kira rada iso. Fokus. Fokus. Kenapa, Bos? Kenapa? Dikarenakan apa? Karena ini momentum yang membahagiakan. Yang membahagiakan. Mas Dalang wae semangat ngasto nggon pewayangan. Wah, semangat. Yogone yo semangat anggone ndereke ngiringi Mas David. Saking semangate iki
sore ngantek bengi lho, perang terus. Nah, terus Mas apa? Mas apa? Mas Adit. Rasa dijangkepi kok. Tenanan kowe. Lambemu mau Mas David. Kesemangatan dalam NKRI, persatuan dan kesatuan ini Nggih. sudah terbukti bahwa Mbah Lurah Yoyo mengemban amanah 3 periode. 3 periode. Ini menandakan bahwa kepemimpinan beliau itu sangat-sangat diacungi jempol untuk masyarakat Popo. Ngono lho. Mula nggon iki Kayak saku. napa Mas? Iki bengi iki nun sewu Mas Adit. Nggih. Iki. Maratuaku ini ning rumah sakit. Loh, maratuaku ning Waduwaluyo. Masya Allah lah kok orang mbok watakan nasin pisan. Lambemu. Lah ngopo to yo utangane kok dadak wopeng. Nyapa lara apa ki lho kok iso dadak lara-lara wae. Manfaatkanlah masa sehatnya sebelum masa sakitnya datang. Mana aku bengi rada-rada semangat. Loh, lah ngopo? Wiki kudune sing ning omah ya ben ning omah. Omah. Sing ning kene fokus ning kene. Maratuaku ning rumah sakit. Lara apa? Gak loro. Loh. Lah ning rumah sakit lho. Buka kantin. Oh, kalimatnya digawe nelongso. Lah iki mikirku ya lara cangkemmu. Ngono lek muni kok leh melas Lah iya lho. lek melas men lho kaya Oh, Iki hubungane karo bojoku. lho bojomu saiki kepiye? Jajal omongo. Bojomu arep mbok apakne? Wis rasa nangis to. Sing Aja adol welas ning gone Mbah Lurah Yoyo, aja adol welas ning gone masyarakat Popo. Ini malam tuh momentum yang bahagia. yang bahagia. ya tapi ya aku iki jenenge dagelan iki ya sekolah kita itu bisa menghibur masyarakat. Terus Tapi kadang-kadang masyarakat tidak tahu apa yang menjadi kehidupan kita pribadi. lho kok. Oh ya wis dhisik. Dadak ngebel barang. Karek liwat dadak ngebel. Maratuaku. Ya paham deh. Paham. Orang tuane kok ya sehat. Bojomu dina iki kenapa? Loro, Mas. Sakit cepat diajak ke dokter. Iki lorone stadium 4. Loh, Masya Allah, apa apa kene kuwi? anu diabetes po? Duduk. Darah tinggi, Enggak. darah kotor, Duduk. kena darah muda po. Lalu dan dasmu. Lah kok nganti stadium 4 itu loh. Udun. Astagfirullah. Ya Penyakit ampun. tudune nganti stadium apa ki lho? Mbok sampean ki niru wong Jawa, obatnya obat Jawa, templeki bawang dibakar mari kok. Enggak, ini malah templeki bawang entek rom gelangsing wis gak mari-mari. Iki bojoku loro temen iki. Loh, lah terus yang gawat kok. Udun iki stadium 4 tak dipun gebedi Pak. Ini, Pak. Lah ngono mau ora mbok preksake Lah, ya, arep mau. budal. Sore mau langsung tak periksane mergo aku ora roh mesane sambate meh 3 dino iki sambat terus iki malih budal ning popo iki mlane rada bengi to. Iki aku periksane bojoku iki mau. Ngeten iki lho Mas. Oh. Jane nggih pun kula kandhani. Nggih. Perhatikan keluarga lebih utama Iya. daripada kamu memikirkan pekerjaan. Wis. Keluargamu mbok openi. Wis. Bojoku tak open mau tak golek dokter mau. Alhamdulillah. Wis ketemu ya? Ketemu. Sudah berobat. Wis Ketemu doktere. ketemu. Jare lara apa? Dokter sih. Iki to. Ya tadi Lah iya. wis jak berobat. Wis Ketemu doktere. ketemu dokter. Lah begitu ketemu karo bojomu doktere jare lara apa? Dokter sehat. Sing loro iki bojoku. Lho iya ngerti Lah, aku iya. ngerti. Bojomu lak lara to. Loro iki kompokne jare iki. Lah nggih lak pun digoteng dokter. Lah nggih, Pon, Pak. dokter. Terus ketemu Wis, karo doktere. wis ketemu. Lah iya maksudku ki begitu ketemu doktere jarene lara apa? Dokter sehat kok ngengkel iki. Oh sing loro bojoku kok teko dokter loro apa iki kucul ke jane iki. Iya to kok Lah, malah iya. salah persepsi. Angel ya. Ora nyambung ya. Bojomu mbok gawa ning dokter, Sudah dokter ketemu doktere. ketemu Nah, maksudnya ki jarene doktere lara apa? dokter sehat kok ngengkel iki. Kok dokter loro apa iki jane iki. Sing loro iki bojoku. Doktere ku lho ngomong apa ae. Oke, meh 3 bengi karo bojoku. Jangan lho. Pah, kowe iki jan ngisi-ngisi iki ndereke dalang Kenapa fenomenal. lho sing bayar ya isine iki kok. Yo paling ora ki ngono kuwi diperhatikan. Sudah Mas Adit. Nggih. Alhamdulillah wis rada mari. Alhamdulillah. Wis rada mari. Pon kula jare karo dokter duwe salep. Diolesi. Golesi engko lek diolesi salep engko bar kuwi mlipate plototen ben metu. Akhire wong omah bojoku tak urepne, udune tak oles-olesi salep, bar kuwi tak lumahne tak plotot matane. Saiki sehat kira-kira wis Wis, layakno kowe Wis, enteng nyambut gawe. Saiki PC matane stok.
Kok iso Lora. PC iki lho. Jare doktere kon mlotot matane tak plotot kok bisa. Masya Allah, kepala rumah tangga kok iso ora mudeng iki lho. Iki ibu-ibuke paham kok iso. Maksudnya arahan dokter itu secara medis dioles-olesi nggon bokong. Lah ya wis to, doktere ngomong ngono, oles-olesana udune Mas Jo nggih. Bar kuwi plotot ten matane ben metu. Wis tak plotot to matane. Terus Ya wis sik wong PC bojoku. Kene wabuh ngene kene bocah Ora mudeng karo penjelasane dokter. ketok yen bocah ora berpendidikan dan Oke. tidak berpengalaman. Sing diarani moto kuwi ora kok moto nggon mriki iki mboten. Tadi. Motone udun kuwi nek wis mbok plotot motone metu udune kempes. Udun di moto lho. Ya mesti ana. Ngono ning Selopuro gak enek bakul kacamata udun. Lah. Iso Lara lho, Jo. aku wis siji. Lara kowe lho. Tak bales genti kok. Balas matamu gakik lho kowe. Mangsane orang itu sekarang itu harus cerdas. Cerdas, Pak. Harus melihat Wis, internal. akhire digawakne obat Nah, loro, heeh. digawakne pil karo kapsul, Hmm. kon ngombe sedina ping 3. Pas resep dokter. Iya no, isuk loro, awan loro, soro lore, iki kon ngombe. Wis dong. Kok kayak gak penak ya Pak ya? Kok gak penak? Pecahin balik Mas. Piye, Cak? Jenengan iki mesti ra ngrungokne lho. Piye, Dan iki piye? mare kesore kakan perang ini iki lho. Piye? Digawakne resep dokter. Pil kalih kapsul. Ah, loro. Sedina kon ngombe ping 3, Nggih. isuk loro, awan loro, soro lore, ngono. Arek kaya aso lole ngono ta. Iki mbleset tontongmu mbleset. Digawani pil jumlahnya 2. Loro. Tulisannya 3 kali. 3 kali sehari. Ngombene ping 3. Ping 3, isuk loro, awan loro, soro lore. Iki gagal. Isuk loro, awan loro, soro lore. sore loro. Soro lore. Sore Soro re loro. ro. Soro lore. Sore loro. Oh, tapune diacak dahmu. Ora ngerti kok iso mangsane. Pripun? Sore loro. Aso lole. Sampeyan iki yo enek ae. Popo. Paling tidak Mbah Lurah. Mbah Lurah. Yo. Menika Mbah Lurah Yoyo yang bisa dinamakan Mbah Lurah yang bijaksana. Betul. Sudah beberapa kali bersih desa, beberapa tahun bersih desa. Dan alhamdulillah di 2024 ini kersa nanggap wayang. Wayang. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya Mbah Lurah iki iso nyenengi warga masyarakat gembira, insya Allah kabeh bisa selamat ya mulya. Amin. Iki sinden-sinden kaya ora yakin karo omonganmu. Ming gara-gara soro lore iki lho. Modele nyenyek lho. Ngenyek. Mbok aja nyawang. Wis jenenge Kowe iki aja nyawang. Pripun? Kowe lek ngenyek aku kuwi padha karo ngenyek ibuku. Kok iso iki lho? Bu nggih. Iki kok ora iso mulih. nyapa Mas? Kabeh do mulih, ibu ki ora oleh mulih. Sebabe Langsung malen klengkeng. padune rambut. Iki apik lah. Pripun? Sing delok apik ya. Nggih. Piye? Sing ning gone ngarep tengah dapur kae. Gapura tulisan popoh kae. Apa kok kene malah kaya ape foto KTP gitu. Badan. Niki anu Mas. Pripun? Niki yang dibahas tidak secara konteksnya pagelaran mboten. Loh, gak Niki, mutu. nek kula niku eman-eman. Mas. Eh. Apa yang diinginkan masyarakat Popo itu bukan Hiburan, Mas. Nah, Sing dibikin kene hiburan. lah kok sampean guyon? Loh, sing dibayar guyon iki, Mas. Guyon ya guyon, tapi paling tidak mengenal dengan tema apa yang menjadi Bersih pagelaran. desa. Nah, ini Bersih desa karo hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. 17 Agustus itu. Hari kemerdekaan Republik Indonesia. Apalagi di tahun 2024 ini adalah hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. 21 April, RA Kartini, 10 November, pahlawan, 2 Mei, kebangkitan nasional. 9 Juni malam Jumat Pon. Geblake pakmu gitu. Lah ini tak kon ngiling-ngiling ngono. Geblake pakmu Ya ya bener tadi Leres. pahlawan. Pahlawan. Pahlawan itu dari arti dua suku kata. Pahla kalih wan. Pahla itu adalah pahala. Wan itu pelaku. Jadi pelaku yang tidak mempunyai tendensi sing ora duwe pamrih opo-opo itu bisa dinamakan pahlawan. Pahlawan. Mulane saudari pahlawan biyen ki berjuang ora duwe
keinginan apa-apa, orang duwe tendensi apa-apa, orang duwe pamrih apa-apa. Sing penting Indonesia ini merdeka. Alhamdulillah. Itu bisa dinamakan pahlawan dan diteruskan oleh guru itu pahlawan tanpa tanda jasa. Oh, Dan diteruskan bener, oleh bener. TKI pahlawan Dewisa Negara. wartawan. Wartawan. Wartawan itu warta iki warta. Hmm. Wan iki pelaku. Dadi wong sing golek berita itu bisa dinamakan wartawan. Wow. Kalau jutawan, Jutawan tuh juta karo wan. Juta ki duit nominal. Wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duit iki bisa dinamakan jutawan. Dermawan. Dermo ki darmo, darmo ki sedekah. Wan tuh pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah iku dermawan. Budayawan. Budayawan, budaya itu budayawan tuh pelaku. Jadi kabeh sing seneng budaya itu bisa dinamakan budayawan. Bakwan. oh, ayo. Padha wane gitu, Mas. Jutawane kok. Bakwan. Bakwan, bak ki wong wedok, wan ki pelaku. Dadi sing gawe bakwan ki wong wedok-wedok. Lah nek wong lanang Pentol bakso. Nanti pentol bakso karo cilok. maksudane Cilok. mula 79, Pak. 79. 79 itu dalam artikulasi yang sangat hebat. Nggih. Tujuh menika tujuan masyarakat Popoh insya Allah akan memprioritaskan kesuksesan dan kemakmuran demi prioritas masyarakat sedayanipun. Nggih. Sem Sem. itu Tujuh sem. sem Sem. semboyannya maju terus pantang mundur. Nggih. Mula mriki insya Allah ke depan akan semakin maju, tidak akan semakin mundur. Ojo. Kita dosa kene balik dosa iki ra arep maju iki. Lah kepiye toh? Nek katik maju ki dalan ki ciut gitu. Maksudnya maju itu kepemimpinannya, Oh, lah, iki infrastruktur ke pemerintahannya, ngono lho. bangun maju kok. Wah, cetek pikiranmu cetek. Iki to, Mas. Nggih. Bil. Sembi. Bi itu adalah bimbingan. Bimbingan pejabat ke rakyat, bimbingan rakyat kepada masyarakat. Nah. Ini yang bisa menjadi tongkat estafet untuk mencerdaskan masyarakat yang hebat. Betul. Ini, Yes. Pak. Lan Landasan akhlakul karimah, kolbiyah dan jasadiyah. Yes. Insya Allah sedaya ila yaumul qiyamah. Amin. Ini lho, hebat Pak. tenan. Loh, nek kula bahasane secara Nggih. EQ, SQ, AQ itu ada. Nggih, masuk. Lek Nggih to, Pak. cak kluduk. Ora mudeng, oh niki ora sekolah menengah kok. aku tahun tengah kejuran minggirnya. Masnya nek perguruan tinggi. Kedure sambil ngecek iki. Masalah sing dipikir mboten kaya kula panjenengan. Nggih, Itu lho. Kecerdasannya kurang, Pak. Nggih. Soalipun menapa? Yang Napa? dipikir itu tidak kaya kula panjenengan Nggih. babakan ilmu mboten. Nggih. Tapi Apa sing niku? dipikir nu kotoran tok, Pak. Wah, yo. Sing dipikir kotoran tok. Sirahe niku. Nggih, diaturi kok. Panjenengan pirsa, Nggih. lenggah wonten provinsi pundi? Kula Provinsi Jawa Timur. Ingkang sak mangke lenggah wonten ing provinsi Jawa Timur sinten? Rumiyin. Ibu Khofifah. Elok menawi ingkang lenggahi wonten Pranatan Popoh Bapak sinten? Menika Bapak Yoyo. Alhamdulillah. Pirsa panjenengan? Pirsono. Pak Lurah mau ngasta menapa? Kepala Desa. Oh, sampean roh kepala desa. Loh, Kepala desa Tiongkok sapa jenenge? Samuhun. Sopo isa Beta. Mboten mudeng, Pak. Aduh, heran kok Lho, lah mula kuwi. Kudu dicrat cermati ngono lho. Tiongkok. Pangapunten Bapak Presiden RI. Pak Jokowi. Alhamdulillah. Menawi panjenengan lenggah wonten pundi? Kula Dusun Renceng. Renceng. Derek kecamatan, Kecamatan Selopuro. kabupaten, Kabupaten Blitar. Kabupaten Blitar kang lenggahi Pak Bupati sinten? Ibu Rini. Bu Rini cocok. Ngerti bupati. Terus? Bupati ini Pakistan sapa? Bupati ini Pakistan sapa? Suruh. Ora paham, Pak. Sebab ingkang dipun pikirmu kotoran. Kotoran. Aduh, heran Pak. Mulane nek aku karo Mas Adit bisa konek. Mergo sing mbok pikir kotoran to. Ora iso no. Lho, ketene ora percaya tenan. Iya to. Telek pitik apa? Lencung, Nah, telek kebo, letong, telek wedhus. sindil. Lho kok apa nek telek? Tak tekoki kelasé bupati Iya. lurah Ora ora. hafal. Kok mek telek lho, disoting telu lho, langsung sigap tanggap. Ya kok. cepet aku. Lho lah iya to. Ayo. Nun sewu. Ayo. RT-ne Hongkong sapa? Laro. Nah. Juru kunci Amerika. Ora mudeng. Nah, telek pitik apa? Lencung, Telek kebo, pas iki letong, telek wedhus. sindil. Nek telek kok apa lambemu? Ayo, aku nyapa kok ngomong. Nah iya. Menteri Kehutanan Inggris, Loh, menteri Menteri Kehutanan Inggris, endi? Menteri Kehutanan Inggris, Sapa nek lho? Tarsan.
Kok iso Tarsan? Iso Tarsan yo gak mudeng to. Duta anak Malaysia, Duta anak Indonesia roh gak seto. duta anak Malaysia. Ora ngerti lho. Berarti cetek kowe. Sopo? Upin Ipin. Kok iso pinipin? Nek Indonesia kok ngertos, Pak. Menteri Teknologi Amerika. Ora ngerti, Ora Pak. mudeng kowe. Sopo? MacGyver. Wah, iki yo bleset iki. Ngawur iki. Tekok yo jangan-jangan. Tapi Arek. Tadi Piye, Mas? izin ya Bos ya. Nggih, monggo. Kita ngetes aku kowe. Wah, Ngetes aku. Aku izin buat tes. Iki guys, sururure ya. lho Mas Adit kok. Sampai tadi nggih. pripun? Tapi iki kowe. Ya. Iki apa? Kuwi Lampu, apa kuwi? lampu. Nyamuk kok muruk. Loh karena teknologi sekarang sudah pesat itu perpaduan di antara plus dengan min. Maksudmu apa? Akhirnya terus menyalakan sebuah energi listrik. Kuwi apa? Lampu, Nyamuk kok muruk. mergo ana listrike. Enek, Listrike enek setrume, lenek setrume. mesti saged murup. Iki apa? Mik Enek setrume bro. ana. Ora muruk. Lah iya. Ah iya, iki enek setrume. Ora apa Murup lho. Lampu. Nyamuk kok padang. Loh, mergo enek setrume. Salah. Loh, lah nyapa? Mergo matamu melek. Besal meremo. Merem. Nah, peteng lho. Peten. Kuwi petenge culek matamu kuwi. Lah kuwi nek dindika nek merem ya mesti peteng Pertanyaan kok. sing simpel-simpel mawon. Mas. Nggih, simpel. Aja kakean pertanyaan yang berat-berat, sing simpel wae. Ayo jajal. Iki sapa iki? Ayo penonton lho kok iso. Nonton apa? Nonton Wayang wayang. Nyapa kok delok wayang? Ayo cari hiburan. Oh main di. Sing ngerti ya sapa kok iso. Ayo ana sing popo, ana sing samben, ana sing kene, Mlingi. Silapura mlingi. Oke. Numpak apa? Bocah iki kaya ducabil kok iso. Ya reno-reno to ana sing sepeda, Nah. ana sing mobilan. Nah, Nyapa kok sepedaan? ada sepeda kok. Ya di sepeda. Terus enek sing Enek sing mlaku barang omahe cedhak. nyapa kok mlaku? Lha iki lho. Logikane Kyai iki wis paham. Kuwi mergo ndek sikil. Lek ndek sikil Mesti ya iso mlaku rene. sing dilunggi tamu ki apa? Bang? Kursi, Sikile piro? rapat, Ora mlaku. Lah iya. debaten dhewe. Aku nek karo sororore Wangel sororore iki ora jaran. paham aku. Ki apa ke? Kae kursi Sikile Mas, piro? sekawan. Kok ora mlaku? Mergo benda mati Nek benda mati, tidak bisa jalan. kuwi lho sing wirawiri ning dalan iki apa? Roh, Apa? truk Benda mati apa itu? mati. Kok banter mlayu nih? Goblok nih, bocah iki goblok nih. Sing goblok kuwe. Lho kuwi mergo banter ki diwenehi mesin. Lek nek mesine, Mesin banter. mesin jake nek mesine ora mlaku. Lah iya. Ayo ndang nyanyi. Timbangku sampean karo aku kisinan. Lah iya, bisa wong iki ya. Sik, ayo. Kuwi mergo gak iso mlayu, Mergo mergo dipancal. sing dipancal apane? Mesine angger apa wae yen dipancal iki mesti meneng. Bojomu jajal kok mulai pancal klek mlayu lapor polisi. Bojo. Sampeyan iki karo aku sedulur lho, Dulur Mas. ya dulur tapi Langkon padha, klambi padha, jarik padha, bathuk ya kudu padha. ojo tapi kan manuke beda. Ah, Nah, iki kita rada gede. lah wis kok demok ping pindho. Terus kena sororore. Warisane. Nggih. Mas Adit, Nggih, tak coba iki. mula kebahagiaan ini mudah-mudahan selalu bertanam wonten ing marga masyarakat Popo, Mas. Nggih, nggih. Nggih, iki lho guyu. Nyapa, Mas? Angger aku ngene mesti guyu. Lah apa? Iki mesti langsung bayar teng langsung. Iki mesti bayarne. Danio. Danio iki ku sororore. Anek sing sepuh dhewe batine ora kok ngono, langsung. Piye? Wah, gentalung. Wah, coba aminor. Ah niki kesanipun barokah, Mas. Nggih. Alhamdulillah, min amin. Alhamdulillah, wis pokoke muga-muga sehat sedaya, Pak. Musisi kok yo dadak ndelok barang yo. Standby nyekel musik apa piye kok. Iki nyambi. Nyambi apa? Nyambi banter ji. Coba. Ya Mas Luruk. Oke. Siap. Ada. Kau boleh disini aja. Ini sapa loh. Itu gajian kabeh. Kangsamu. Ngene iki aku malah lagi do banyol. Ngene iki kau ketok 5 kadri wis entah ngene iki.
Lah ngapa to yo Wis ganti didhisik. liyane to ngono. Entek. Mangsane. Coba. Oh. Sesuk petuk mesti ditaine. Oh, suruh nih. Dagelan ini kudu siap. Dagelan itu apapun bentuknya. Makanya persiapan pelawak itu jangan mengandalkan materi. Oke. Situasional. Oke. Buat semua. Dan ini bulan yo. Jadi iki batine yoyok ro calon aku sing tak manajering lah. Ya. Wis tak manajering lho udah. Wah, aku ngejak iki paling seneng lho yo. Seneng sing mbok aku aku tok. Aku mbok pira-pira botok. Turi putih. Dadi Gak. mbok disir. Turi. Lah yo gone kuwi aku mau teko aku. Oh, aku disir. Ini non sewu Mas. Pangapunten Mas Adi. Pripun? Kesuksesan pentas itu terdukung dengan kesuksesan penonton. Tapi ngene iki aku ape magati disik kok. Ngene iki malah aku ngetokni magati wis ora lucu. Yo golek liyane. Tak dudai konsep TV. Pangapunten Mas. Nggih. Kula lak teng TV nggih pun suwe ta. Nggih. Konsep TV itu kalau kita membuat audiens tertawa itu bayar, Bro. Hmm. Iki wae guyu tanpa dibayar tur ikhlas kok. Mangsamu ngene iki. Lah paling orang ini ki sampean paling tidak gantimu untuk mereka bahagia itu apa? Ngono lho. Keluarga kowe susah nyenengne wong iki. Bangsane kok iso. Ayo. Kemudian. Mas. Monggo. Selamat ulang tahun ya Hari. Hari ulang tahun. Ini cara kombrino kayak minta Darsono lho. Ojo biasa. Turi putih. Rame karo base flat. Turi putih ditandur ning kebon agung. Cemloro tiba nyamplung mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Yuk terus kata-katanya dikeluarkan. Oke. Ayo. Ayo. Kembang nongo. Iya. Kembangan nongo. Kembang nongo tukul pinggir sumur. Ayo kabeh padha ndedonga. Tak dongane kabeh panjang umur. Tak dongane kabeh panjang umur. Salatullah, salamullah niki ala. Ya Mas. Beres. Mik beres. Lah beres kuwi ngawur rek. Lah muni. Jajalan sik, jajalan muni. Ceken sik. Dolan to. Muni lho guys. Turi putih. Muni, iki deloken tanggonku lho. Muni ta domo. Ayo cengeng iso.
Wong kene iki ngenteki kuwi kok iso mangsale kok iso kene. Ngono, ayo. Loh, Gak kesana kuwi. Matur nuwun dumateng Balura. Matur suwun Mbah Lurah. Pakai lagunya ini loh kok iso. Mbah Lurah luruskan terarah. Insya Allah ngajak barokah. Dadi amanah dan Mbah Lurah dadi amanah. Matur nuwun sedaya perangkat. Tak dongakne kabeh mundak pangkat. Aja lali seneng zakat. Insya Allah selamat dunia akhirat. Insya Allah selamat dunia akhirat. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Ala Yasin. Bengi iki dalange Mas Adit. Jalange bagus tur ora medit. Saben nata diirit-irit. Rit. Iki piye iki? Saben nata diirit-irit. Rit. Aku iki piye iki? Ayo Lah gawe piye? ukara dhewe guys, coba. Engko bar main kabeh diwehi duit. Engko bar main diwehi duit. Dalang Mas Adit bawa sinden 10. Mulai. Loh, siro lu katmo 6 tuwa lu 9. 10 iki hitungan loro iki apik iki. Rasa demok-demok. Dalang Mas Adit bawa sinden 9. Sinden songo tresna budaya Jawa. Sinden sing ngadeg kok ketok lemu. Sing pojok dhewe iki paling tuwa. Lemu tuwa. Ora sukon mleke Iya. ora padha. Oh ya almu. Lah iya to, kok iso uri piye? Aduh. Bulurah. Ora iso. Kok iso bulurah sapa? Kan yo Bulurah sapa? garan jane Pak Yoyo Pak Yoyo. Bojoku sapa? Pak Yoyo. Kok iso ngawur? Lah wong aku ki bojomu lho. Lali lho modele. Ya iki lho. Maksudmu piye? Bojoku to? Kok iso lali karo bojone? Berarti sing ngombe serone ya iki. Ora lho Mas, gek sampean mau kok iso nyritak-nyritakne aku lek kudune ning omah mau nyapa. Ngono lho. Aku kan yo isin mosok sinden bojone do kluthuk kok udunen. Alah penyakit ra berkelas. Aku ora ngira tipe sampean ki melu Mas Adi tapi ora ngerti, Nduk. Iki lho, penyakit ini berkelas lho. Jantung koronel ngono dadi kelas. Pangkate dhuwur. Aku ora ngerti lek Ngomongne bojone udunen. Sabar. Arepe sabar piye lah wong bojo kaya ngono bendina ora tau mulih lho, Mas. Kowe ya kurang ajar. Aja sih. Ora tau mulih, ora tau ngayani terus aku ki arepe mbok nggih piye? Ngawur kowe. Bojo ki paling ora bojo kuwi garwa. Garwa ki sigarane nyawa. Aja mbok sia-sia ndane atine nelongso, Kene kok mbok jaluk ning gone maratuwa mbiyen, mbok tembung landasan tresna. Jur saiki mbok gawe lara, nek kowe ora tresna balekno ning gone wong tuwa. Kowe tak omongi aja omong sapa-sapa. Yen ora percaya titipno ning bali desa, Mas. ndek tak dekek ning balai desa melati pek kami tuwa. Aku mbiyen mbok tembung apik-apik lho, Mas. Lah kok saiki malah sampean ora tau mulih. Piye karepmu piye? Ora tau ngindangi anake, ora tau ngindangi bojoku iki. Biyen Nguyur ae. apa saiki ketok apa kebangetan kowe. Bojomu nganti kaya ngono lho. Biyen kita kuru saiki kita lemu. Nek ora seneng pegaten. Ora iso tak peket aku tuku rabi yo. Mangsane sabar ya iki. Alah, Sabar. Mas, kebangetan bojoku. Wis ngono kuwi. Mas kuwi wis ngono kuwi. Karepku nek gak senengi takon nglungsurke aku. Aku bingung sore. Biyen sing tak siap asline mboke. Loh, lah kok kena iki? Mbok tukake daster kae apa?
Aku gak kayak kuwi aku. Bangsane. Wes. Cepet, ngene iki lak ya menunjukkan jiwa harmonis pada keluarga. Harmonis. Mbok yo ngelingi mbiyen jaman sik pacaran kae lho, Mas. Awakmu tak pacaran ning kesel jembatan Tanggul kene. Ada yang Mbok rayu jembatan barang Tanggul kok. mbok rayu mbok ble-ble rambute. Tak blek ora perkara sayang tak delok budike wis mari ngono aku. Mangsamu. Kok iso gudiken. Ayo dak maju. Gak sayang aku tetep ora nek wanita sing tak besan iku coba mung sliramu. Apa iya, Mas? Tapi yo sayangku sitok yo. Apa? Kembangnya aja ungu. Lah apa? Ungu itu adalah identik warna janda saya. Sesuk diganti aja ungu ya itu. Apa, Mas? Diwe telu kene dhuwur abang, kuning karo ijo. Lah tegese Ben koyo perapatan. Lampu merah wadake. Mas Adit ki leh nata sindene iki diseragami ben Ya. ketok endah. Hmm. Ngono lho. Ora mbok. Aja kurang ajar loh, aja kurang ajar. Ngenang ini ora tak wae lumur lek mancing. Wis lucu ngawur ya. Kocok mancing. Iki ki diaturi Mas Adit ki mergo kan kon ngilingne kopi. Jane sinden kok pura. Ya-yaan kowe, bangsamu. Kene nembal ning kesak. Ah wayahmu. Ragene, yuk jajal yuk. Dalah. Elak ya-yaan karo jenengan. Dadi paling ora ki hormatilah harkat martabat wanita. Lagu lawas eling ra. Apa? Blebes. Eling ora. Coba. Ati kudu. Aku yo gumun karo sing gitar iki lho jane. Ngapa? Diketi wong rene rambute lho kok yo nyapa. Dadak. Kuwi ngawur ae. Iki kok Bandung lho. Apa ya? Kuwi jenenge asine iki sahae tak kuring. Apa kuwi? Lah sebut tak temen jengking ya kuwi. Lebes coba, lebes. Lebes. Nggih. Saya eling Pak Dwi nggih. Insyaallah nggih. Iya, nggih. Siji Mas, kopi loro. Kok apal? Coba jajal. Karo Mbak Dwi sih ta? Iya, Sing lagune. Coba kat siji. Demo sak pro Mas, Pas jeleng. D saja. Iki D saja kok ono kedul Mas kedul. Anu papat. Nah, papat gamelane melu gamelane papat. Nah, D saja kok ono perlu si esuk. kok nangekni tekku. Nangekne aku. Nangekne aku. Lah ya aku tangi iki tekku ya tangi. Ora kok perkara kuwi kok iso. Standarnya apa? Yo Standarnya papat apa? iki. Apa? Oke. Gek bebas coba. Langsung alasannya. Oke, kanca-kanca campur sari. Campur sari. Madu laras. Madla. Ya, gini. Yuk, cus bermaju dalam melodi. Ana Mas Adi. Set. Aku masih cinta padamu, my darling, I love you. I love you, Mas. Sarang let. Sarange yo. Yuk, sampe kok kene no, pas kene kok kene. Mas Rutu kok kono pas Aku masih cinta padamu. kasihku. Terus melayu ini. Kasihku. Oh, nah, slow motion. Oh ngono. Oke. Tadi pan kita romantis. Jano. Aku masih sayang padamu, my darling, I love you. Sayangku. Terus melayu lah. Oh. Sayangku. Oh. Sayangku. Sayang padamu. Sayangku. Iya Mas Rutu. Iya, piye? Kita iki wayahe kendok ya. Lah ngapain kok iso? Jare slow motion Slow motion. romantis. Angger melaku lah kok nggih tarangan. Ora kok perkara tarangan itu memancing agresifmu. Heeh. Ben ra pasif, dadi sing wedok agresif ngono lho. Yo aja ngene to. Lah piye? Aja mumpung ngene. Ah, piye? Yo maju mundur ngono lho. Oh ya.
Dadi gak oleh ngono. Oh iya iya iya. Betul, Mas. Aku masih cinta padamu. Sayangku Mas Kludu. Sayangku Mas Kludu. Jawaban. Istriku Blukuduk. Lah yo kono lak njeluk apik to. Sayangku Mas Kludu. Terus kowe jawab istriku Blukuduk. Ya model makanya ya kayak air lato. Sayangku Mas Kludu. Istriku Blukuduk. Sayangku. Aku sisiok gila kok. Nyati. Aku kok gila kok, Jo. Piye Wis to? to nikmatono. Nikmatan apa lho kok nemen ning ngene. Awakmu ki arepe dikeceri teh tubruk. Ora lho piye maksude iki piye? Lah jalukane kae dhewe kok nyala. Jalukane piye mau jarene munyer enggak oleh, Nah. maju mundur lagi maju Salah. mundur enggak bener. Piye Mas Bela ya? Lah ya piye jalukane sampean dhewe. Melayu langsung rangkul melayu langsung rangkul. Weh, Enggak, ben kita dirakul keplekne aku. Sing Kayak langsung Banpret. genah piye maksude iki? lah gedhi sing wedok kok samangsamu. Sapa mau gedhi? Lah awake Ngenyek. Ngenyek. Aku ki ora gedhi. Wis ngono kowe. piye to? Bojoku lho iki. Jangan Iki ora gede, Mas. apa? Bembeng. Bembang ya padha ae ora gedhi mangsamu kok iso. Coba tunjukkan keharmonisanmu coba ya. Karo kono Karo bojone sing romantis. Aku ora tau, aku duduk romantis, Pak. Lah piye? Aku sapa enak. Ora iso, iki kudu romantis. Wong kono wis siap kok iso. Ngono ae. Wis to Mas tenang, Mas yo enek anu maratu aku barang ning kene to tenang. Ora masalah. Aman. Ora tau apa. Lha kae ning ngarepe bene tapi. Kita ini rumah ladang kok. Wis to bene, Mas yo enek kae sing gawe klambi pate ireng bene jarno. Wis to bene gepene wis pokoke kerenek ngono Mas. Tak ketok. Atah dianggap ra enek. Jajali. Cedak tangane karo diambung tuh. Kose to. Nyosor. Karo nyanyi. Aku masih sayang padamu. Lah, kleru laras meneh. Coba. Magadi. Ojo barbar. Ayo kono diaturke. Nanu. Wes liyane. Oh, rembolok. Diterke to. Gua ada HP berapa saya? Wancang. Ngawur ae. Kuwi kok ora ada HP. Kuwi karena orang yang sehat itu seperti itu mangsane. Mas Adit, niku lak wonten kanca-kanca presiden. Nggih. Mbak Lurah Yoyo itu menginginkan antara 3L harus terpenuhi. Jadi lakon, lagon, lucon niku kedah terpenuhi semuanya. Nggih, siap. Nggih, kula niku gawan penjalan lak kata. Nggih. Nah, jenengan. Nggih. Monggo. Menika wonten pamundutan Mas Liti Kudu Nggih. saking penggemar wayang kulit. Nah, ana sawerane 50.000. Nah, kanggo Mbak Sinden. Nah. Yo, Mbak Genduk Winda. Lagunya apa, Mas? Napa? Lagune Edan Turun. Oh, Edan Turun. Nah. Oke, siap. Oh, Mbak Winda dari Saget. Oh, Mbak Winda dereng siap. Yo, Mbak Genduk Winda nyuwun pangapunten ya, Bos. Mbak Winda Mbak Putri karo anu Mbak isone Vita. Edan Turun Winda ra iso. Isone turunan wong Edan. Yo mbok ulak-walik ya so aja. Yo, kanca-kanca spote Indonesia. Yo, Ada Vita. Madras. Ya, kene. Ya, Dok, kene jumeneng kene loro. Yo. Dua. Ya, kene. Dua langsung jumeneng. Oke. Yo, Cak TM Langsung tadi. langsung Edan Turun. Langsung Pak Reni. Oke. Oke, Bos. Hiburan rakyat ngeten iki kok. Kok ngesar wis muni aku sing nyawer iki. Oke, Bos. Tak gatuk-gatukipun nggih, Mas. Nggih. Kon jenis sedaya menika namung nglampahi amanah Nggih, leres. kejiban kula lan panjenengan sak gatuk-gatukipun mangke Nggih. dipun pinangkani menawi mboten
kecakup janipun wonten ing Pathet Nyanga mangke. Nggih, siap. Nggih, Nah, siap, Derek, siap. derek, mulai. Masih ada. masih ada presiden yang belum Nggih, tampil. nggih, nggih. Siap. Yuk, Ah, kanca-kanca menika- sepatu yuk. Kene. Yo, kene, genduk Vita lan Mbak Novi. Yo, munggah. Sikat. Semeneng. Yo, Pita. Vita Sari. Oh, Yo. Oke. Ada dua wanita. Ya, yang satu gemoy, Yang satu yang satu kurus. ya kayak stunting. Gak wangsane iki. Anu dengaran ra melu belung cah ya. Biasanya yo melu belung. Boten, kula nderek Mas Adit mawon. Oh ya wis ngono aman. Barong kene. iki. Nggih. Aman. Nggih. Lileni. Aman sak kejelasane berang aman. Ini ngejak aku. Tegas iki jelas tanggap. Kaya kono Nggih. jelas. Nembang Nduk ya. Iki aku tak kepengin duet karo panjenenganmu, karo sapa Dik? Asmamu sapa Dik? Novi. Novi noto ati ben kabeh iso padha-padha Ya. kak ditresnani. Nggih. Kuwi itu adalah fitrah. Fitrah itu bersih dan suci. Wanita ini selalu menanamkan cinta yang suci. Saya dong Mas. Ah, enggak yang ngerti. Jane turunan buta ngono kok Dik. Buyumu Ojo kan. omong apik kok iso. Jenenge Waduh, sapa? sik. Lah kok. Ada tolong. Nggih. Lah kok malah hias aku kembang bureh ini. Iki Ayo mending iki. gak nemu lho Mas. Bojomu lah kembang. Lah iki malah janten barang kayak gini. Janten jagung barang kayak gini iki Mas. Asmamu sapa? Kok ngene-ngene iki mbok pamerne jas jus karo Marimas nopo kok iso? Boten, mbok sing halus to Mas. Aku seneng lho aku. Pripun? Aku nek karo cinden kok walus kaya kudu rajak nanggapan lho kepenak. Omongan iki ning wong lanang ngajeni ngono kuwi. Yoga-yoga langsung hai. Oh, Apa lho? ngerti hae iki anu kudu piye ya? Wis Oh, mulu-mulu. iki harapan ke depannya jadi sinden sekundang kalau. Iki keikhlasan beliau menjadi seniwati sing bisa diarani ya iki. Hai. Hai iki anu Dia tambel ya rumah sana Mas. Jelas ya munyur. Asmane sapa? Tandon. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, dipentepangaken nami kula Vita Mas Putih. Pita. Nggih. Pita. Fit itu adalah kesehatan. Itu harus fit. Ah, Itu adalah amanah. Jadi kamu selagi bekerja di mana saja selalu beramanah untuk menjaga vitalitasmu untuk bekerja. sik. Menjaga apa? Vitalitas Apa itu? fit bisa kata kesehatan. vitamin. Vitamin loh, bener Bendina sing vitamin itu loh. sing gombe vitamin. Nggih. Iki saka tembung astagfirullah. Balazim. Kok namanya apa? Kok iso ya? Hai. Loh iso Mas, makane kuwi terlalu handal soalnya. Kowe mesti nyawamu nggon kenong ketuk to kowe. Kowe langsung gak jotos kan. Ini nyapa Mas Amu Apa mau? Kenong ketuk. Itu Mas. Apa iki? Kempel. Astagfirullahaladzim. Dok, nempang. Mas, Eh. lintang asmara Mas, coba Mas. Iya, coba. Mas duduk dengan itu. Dagelan rokokan kok. Sing rokok ya ben darange kok. Kowe kira mudeng kowe. Jen. Piye? Ban hai terus udut. Yen aku kangen. Oh iya. Sampeyan koyoke cedek aku kok lali to. Sorry. Iya to Mas. Aku nek kadung nyawang kena pil suk loro awan loro. Kena pil suk loro awan loro terus soro lore. Ya ora. Apa sih Dane? Wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning batenku sawangen ya Daji halus tamu bojo ngene iki malam pertama pengen ora Mas
Nggih. Ngesaken kados pundi? Suwi nek omah. Kesaken napa, Mas? Mari, Mas. Napa jaju? Lah tengah menika teh gandul. Ora kenal kene. Namane Kanteng to, Gur. Napa? ayo sampean. Wong bagus. Hop. Kowe nek nyanyi arep melek ndelok kancane lho. Lah kowe wong bagus ae. Mas mendalami lho Mas sampean iki kok. mendalami melek, nek merem iku glayah-glayah tiba mataku ora roh kowe. Ayo wong bagus ngene penak. Wong bagus. Ora tatak kowe mesti. Piye to Mas, ra bener terus tak madhep rono. Ora bener wong Ah, piye. madhep aku. Nah, Wong bagus. Antem. Aku dadi sawang. Apa iki? Sajane sampe ngomong ora ngene iki ya Mas, ora gumun. Bojoku sing nemen ngatek dledek. kanca-kanca maju moksa. Aduh. Bah, Mati Pak Laras. Awakku iki kakek obat iki muteran aku jan gering ning. moksa. Kanca maju moksa. Kowe arepe madu mongso. Mas, Cak Jo Klidik, Wonten Cak Jo dawuh Kluthuk nggih. manjangi iki, Bu. Suka parisuka kena, Wah, iki. nanging aja ninggal lelakone wayangan. Kalau ingkang kula sampaikan wonten ing ngajeng Nggih, lakon lagon lucon niku Nggih. kedah kecakup. nggih. Intinipun kalau yayi niku leh dahar kekatan nggih nyekecani wonten Madaran. Leres ngombe kakean nggih pelepoken. Nah, tempoken. nggih ingkang baku sedaya menika sarwa cukup. Nggih. Insyaallah kalau sedaya menika cukup saged dipun nikmati sedayanipun. Nggih, laras-laras. Mliginipun kagem masyarakat Popoh sedayanipun Nggih. ingkang dipun lenggahi Bapak Lurah Yoyok ing samangke ngawontenaken nanggenipun ruwat desa Nggih. tasyakuran wontenipun hari ulang tahun RI yang ke-79. Insyaallah mugi-mugi sedaya pinanggihna rahayu wilujeng widodone ing sambikala kabagyan kamulyan katentreman Amin. ingkang manggihaken kula sedayanipun. Amin. Amin. Kupat lepet betul luas sedaya ndum sareng nggih Gus. Nggih, nggih, sami-sami. Sehat selalu Mas Adit. Nggih, Mas Sukses Dok. selalu. Siap. Mugi-mugi sing nanggap selamat, sing delok selamat, sing Amin. betul selamat, Amin. sing ilang Amin. selamat, Amin. senimane selamat, kabeh selamat. Doke bilare cedak ya rezeki. Nggih, amin. Matur sembah nuwun. Lepon sak gulane lakon kudu tutuk cerita lan lakune. Siap, nggih, sugeng tindak. Siap, matur nuwun. Kuku sing dupa kumelun ngening kentiasang ngap